kembali gede sekalian ibu mugi kebareng jenazah sastra enggak mangke mugi kebareng kacau saking dumateng pengiranipun ibu Irma. Mugi kebareng para tamu kakung Sumawana Putri saking Jawi Rangka dusun Sumbersari desa Kebon Gede samudayanipun sedaya yang sami rawuh mugi kepareng mangke nderekaken Kembul Bujono dahar sesarengan ananging nyuwun pangapunten nggih papanipun percingkanipun papan mangke bilih gumanti nggih tartamtu mangke sedaya mugi kepareng nderekaken dahar. Desa sampuripun tumpeng kabacan dengan pangarasane Desa Kebon Gede dipun caosaken dengan Ibu Irma Surya, Ibu Irma Susanti yang pangapunten. Pratandha Kembul Bujono saking warga masyarakat manunggal sekalian para ingkang tangan hantu kali ing Reto Projo Timur Wah. Kasumanggaken murid dening suasana adicara Kembul Bujono senengan kalian STK Audio Sound System atur ketembangan media dan jam kuning saya lumayan campur sari susah sopo sagung warga masyarakat dengan badhe anton lampah suwang-suwang pamujinipun boten wonten prengga mayaning marga kantos wonten ing dalemipun piyambak-piyambak.
nggonku ngenteni janji iki prasetyan ning ati kadung tresno ning sliramu nuwun bagus berarti wong kayak mau anu to njuku ya apa jenenge segangan sing tasik jare sego jangan njuku terong bareng makalah nggih oh anu rebutan terong bareng meke to nggih ora roh kadung dorong alhamdulillah lah bolili saya cara heh bolili bareng lah iya nggo ya pokoke sedang orang sedang campur-campur iya nih campur-campur pokoknya iki nang hutan nggo niti kemiri gede piu seneng pokoknya seneng